Bar mandi? Sugeng sonten menjelang malam nggih pemirsa. Wis dibandoni, cek dikuncrit. Wis ora bentuk sumut. Sugeng dalu menjelang malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Pinanggih malih teng kontene Mbah Yim. Mugi-mugi paringi sehat walafiat nggih, sehat walafiat. Keringetan, Nduk. Intan ki mang sedina, Bu, awake wis ora apa-apa, Nduk. Ora usah bingung mikir konten. Dina iki ra gawe konten ki ora apa-apa. Gawe, Bu. Ngono kuwi ki ndekne ngajak dhewe. Loh, iki mau sak kakno iki. Yo gawe, Bu. Sitok-sitok lah nek gawe. Ya, wis tak turuti. Dek niki pengen seger-segeran lho pemirsa. Aku kok pengen anu Bu apa? Nek ngarani. Nek iki malah pewadung rujak. Oh, iki pewadung jeli malan. Oh, iki padiang ya padiang. Mbak Kori ki ndang prei ki ndang ngantek bar manganan lho. Buka wis. Oh, buka. Lah kan pengen lontong. Pengen tumbas lontong. Iya ndek mak tak tekok iku lho prei Bu. Ngantos manganan lho lek suwi aku ngono. Ayo sebelum saiki yo. Intan pengen apa? Lontong. Lontong sambal tahu. Gak sido gawe rujak, Dok. Yo ngomongku sido Lontong yo yo, rujak yo yo. Bumine kan aku mangan aku. Oh iya. Berarti ceritane sido. Loh, Ya Allah, Nduk, telek tembok anu. Iku Intan ijik ning kono. Ijik. Walah lah kok mbok sangkurut ngono. Kok kudune dipel no nek telek no. Nek orang Gak. Iya iki nek telek titik. Oh iya dodol e. Along tak telepon ae Mbak, dampelke lontong sambal tahu. Ono ae, gawe cek kono. wis aja didekine. Lah piye sambo iteki leh. Nyane mbok saponi. Walah senja kan, wah piye delokan. Langit e. Sing kono-kono wae wayahe dipel. Sedina wis ngene iki pemirsa lho. Sedina ya wis ngene iki. Iya tugas ibu nek ngepel. Nek aku beradu saya. Iya. Ya wes tak tumbasno untuk menghilangkan pilek. Intan pengen sambal lontong sambal tahu. Ya, iki ibu cekelingene ibu tak bengok. Ibu tak bengok ya. Ning kono sik ya. Nek iki sabune gomo. Ya. Ya ning kono ibu tak bengok. Mbak Kori. Mbak. Nek rasa adem prei. Rasa adem prei. Oh, nggih anu, Mbak. Lontong sambal tahu kalih nggih. Boten pedes sedengan. Aku nganggo cambah. Saya setunggal lanjut tambah, saya setunggal boten. Nggih. Wis kan? Oh, anu kan ternyata praine nek esuk. Nek esuk libur, tapi nek sore mboten. Tak gaweno teh anu. Teh anget semeng-semeng. Teh anget sing ora nganggo gula. Kok tak jubuke? Lontongnya tak jubuke. Itu berarti awakmu kudu ra penak ki makan terus, bar makan lontong sambal tahu, bengine jek ngajak rujakan. Kok Rujakane sederhana ya Mbak saonone ya. Pamane eneke timun karo buah pir ya, timun karo buah pir tok ya, gak apa-apa ya. Ya wes ayo mesti nek ngono. ayo. Adane sik lho. Omahe Repa ya Nduk ya, liwat lapangan ijak akeh wong poli ya. Engko dimaem ning kono ya ora apa-apa. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Oh, Dek Bunda Dewi. Lontong, Dek.
Gentit, gentit. Ayo. Itu kulontong. Saman ya para. Dodol nek esuk tok prei. Oke ro. Ayo. Nek esuk prei sampai manganan gaduh. Sek tun. Akhirnya tekan kene nih. Orang tutup Mbak. Ya belum lah, masih sampai nanti pagi. Jadi Mbah Parno sampai nanti pagi. Saya aku tak mau tumbas lontong dulu. Ayo, ayo dek. Ayo. Antrine kok ngono sih ta? Entar saya nek candai. Awasin aku. Heeh. Ya, nek YouTube. Ora usah rujakan ngono piye, Duk? Napa? Ibu ki orang di gula abang, maksudnya tak ocekno buah bir ngono ae. Heeh. Yo. Orang tumbas gula abang ngene Mbak. Gawene tang banyu anget nah Iya, yo. iya. Ini tak kena banyu anget. Karena tembuk buan di mang. Ora. Coba buan. Tembokno. Banyu anget. Soalnya masih sakit aku. Heeh. Di sini lontong ini kan sekarang 6.000 rupiah. Harganya terjangkau. Bismillahirrahmanirrahim. Kan di gula abang. Timun juga duwe, leren tuku rono. Enek per siji. Tak ojekno per ngono ae ya. Aku lali bentar sakmu berdoa borong. Mbes Bingung perkara magrib para iki wisane banyu, bukan bingung. Bismillahirrahmanirrahim. enak ya. Alhamdulillah enak. Tolong ibu tunggokno ya. Tak cukup banyak. Itu tolong tunggokno. Jane gak oleh ditinggali. Tak tunggoni. Ini ya. Aja begawa aku malah ku tak rasa sida mangan ki engko. Bindeng. Engko bengi aku kek obatnya ya, Bu. Ijek bindeng nak dingko ngomong nak. Bindengi atena apa, Bu? Aku bare gak rahi. Ngomongnya gak jelas dulu. Lah ya gak jelas. Bindeng. Rasane bindeng. Bindeng kuwi iwak. Heeh. Heeh. Bindeng. Makasih ya, Bu. Heeh. Ijek panas ya? Gak. Iku apa? Bukawa oh alah keripik. Keripik. Sing bener ah, Nduk. Apa kuwi iki kerupuk? Aduh, ndak kesel kamu. Bismillah. Enak Ibu ya? Heeh. Ini guru sih, ah. Heeh. Yo. Enak. Balik kita ojek no. Nanti gak usah ngerujak ya, Nduk. Gak apa-apa ya, maaf ya. Enak ini. Nek pagi tok ternyata. Nek pagi tok libur. Iya, pagi tok libur. Tapi manganan no, jadi Intan koyo tekek. Nang coba gue kok. Kak apa ya ini kok koyo tekek.
Tapi enak. Malam-malam memang. Ya kerupuk sih mam. Iya ya Bu, seto sabar ya. Pokoknya Aku tak telur. awakmu sehat terus awakmu enak mangke ning pasar malam. Awak gak pengen kabeh sama masalah orang kabeh kok. Lah makmu itu lho. Enggak pedes banget. Bunda beli. Enggak apa-apa. Enggak ketok, udah lewat. Itu kan pas ngono. Bunda Rita. Enggak jadi sumbi. Masih alhamdulillah. Nah ya Bu ya. Mam Dek, udah Mama. Iya, cukup nentan. Kak tak Dek, iki pas ngono. Kak. Nonton. Ora ketok tapi. Ora ketok dulu ya. Ya nduk ya ora ketok ya. Kok kene tak Dek? Iya nyam, dok. Mama apa? Wah. Atik blederan apa apa? Ora ketok iki lho. Iya mas, atik blederan apa? Blederan iki kuda-kudakan, ku jenenge blederan ngono lho. Enak indah, mak melontong. Tamam, tapi pas sote kok ta? Wes ketok Dik ya. Yes, jos. Wah, arep tadi lah wong tak tekoki esuk-esuk kan aku makan ape tangi Dik yo. Ijek balik neh, Bu. Mbak Kori pesen nasi campur nggih. Sepurane Bu Yun kula badhe libur ngantos bakdo manganan gading. Soalnya ki memang nek manganan gaduh ki ya kuwi apa sini tingkat pembeli ki menurun drastis. Soale wong padha untuk ndimasak terteran, heeh. Dadi nek ya DE nasabah juga kan banyak orang gaduh, Dek. Jadinya ya berkurang daripada Betul. nguluki mau DE mendingan pray bener Mbak Kori ki. Jadi setelah manganan gaduh DE iso jualan lagi. Kayak ngene iki kan DE enggak setiap hari juga toh Iya. nonton lagi. Lho Mbak, nek jualan terus prai mboten Bu nek enjing mawon. Nek enjing kula badhe libur. Sampai Nek sonten, manganan. nek sonten tetep jualan. Mungkin nek sore kan wong blenger santen-santenan tuku lontong sambel kayak gitu. Di sisi mah gawe gambar diupload bolong. Karo sawah mang. Marai sampean nganggone capcus agak iso. Capcus. Karo sawah mang. Dulu terus sampai aku mah ngesopi langsung tek, Mbak. Aku karek dudoe Dik, seneng Dik. Seneng ya Nek alhamdulillah. Dio ki seneng pokoke Dio sawah ki langsung Sing digadu. anu Mateng ngono langsung digadu. untuk besok pagi anu Dik, aku sentuk request onggone nyonya Menir. menir. Heeh. Mbok, aku sesuk request pindang sing gedhi Heeh. dibumbu pepes tanpa minyak. Betul. Pom beda. Dikukus. Iya. Apa nene? Ora. Sampeyan serono. Iya. Ngono ki nek Nek gak enek digoleki. Tapi Nek enek jenenge ngono kae. saudara kandung Cak. Ora enek iki digoleki wah. Wah, nenek ngono kae mau mulai. Bude wawan yang di Bude. Ngarep le ya. Cek panas ya Bu. Apa Masa yang Bude tak ombeni banyu anget ya. Kenapa pilek kae? Heeh. Iki musimnya iki lagi panas berdebu, Mbak ini. Walah, Dek sampean esuk aku mau tak pel. Tahun ibu dimakan pisan, tahun ibu dimakan. Tahu. Ibu mah. Simpon. Tahu ndak apa-apa Dek dimakan. kasih iki mau pengen rujak, Dek. Aku gak duwe timun ibaratnya gak duwe anu tak ojakno apa pun Dek, ngono Dek. Pera ya, Nduk ya. Dekne gelem ya wis tak cekno pera. Sebagai penutup mulutnya ya. Tuku sesuatu Mbak Dewi. Bunda tuku sesuatu. Iya. Sesuatu yang berharga loh. Yang kena cukup nonton so. Aku pun minta maaf Mbak Mas Dimas Dek. Kenapa?
Ceritanya aku kan tuku ndok. Tuku ndok kuwi tak pepe ning jaba. Betul. Kan bar diumbah Dek Susi ndoke. Amit. Terus tak pepe. Gak iso, Mbak. Gak iso. Loh. Waduh, gak bisa kan? Ya kalau sik kan. Tak golekno kan duwe apa ibu nek kulkas. Oh, ada Dek Dewi. Saya tak lupa. Lah. Mbak Bayun. Anu, iki lho ndok. Tak umbah sik ndoke. Diumbah to, Dek. Tak gawa ning panasan, tak pepes dino toh ndoke bar diumbah kuwi. Terus tak deleh ning tunggu, cedak kompor. Mau bengi sama Mbak Mas Dimas lepeh ya. Amit Bunda liwat di. Amin dah. Amit Bunda. Dipecah tor biar kuwi ambiar, Dek. Kuninge ki ora dadi siji. Wis Iya wis kepanasan wis mastes bungker lah. bungker. Wah, ngono. Terus Bu Ibu ngapunten ndoke tak pecah. Dadi nek kan mecah loro mbok piro, Dik? Dadi ngono kabeh. Ndok iso bentuke ngono kabeh. Alah ra apa-apa, gak apa-apa Le, aku ngono. Anu iki bungker iki, wah kula jajal kula bloke aja. Ya oleh le gak ero aku. Kuwi ndoke anu tak pepe. Oh berarti sami kali Mama Kinara. Mama Kinara ki ndoke nggih ngeten iki sedaya. Tukune basah, Dik. Kan terus dikok ning pawon kuwi kan pawone Mas Dimas kan seng ya, Dik ya. Wis iso dadi mateng Dik ndok iki. Piye coba Telur sampeyan? iki dikek dapur sing jero ku lho, awor jero cetek. Awor kulkas, ya. Iya, kan gak terlalu panas kok. Memang kan suhu ruang karo suhu Beda. pengaruh ya. Ndoke iso dadi mateng, setengah mateng. Kuwi dadi ki ndok dadi setengah mateng ngono kan. Saya tukaran Mbak Ade. Iya. Loh yo kamu anu gak belajar Le. Kuwi yo Dek ning kono. Gak ketok, Dek. Nah, aku tak mandi dah. Terus ceritanya ngobrol-ngibril sore pemirsa, aku jadi tidak bisa minta apa ora Le? Itu gelasnya biar di situ ya Le, sayangku cintaku. Tahu dia bilang, oh iya cah lanang kok. Wis minum yo. Nek kok botol kok nang keselek ngono. Saiki pinter nganggo gelas pemirsa, langsung nang botol keselek gak waduh. Kadang wong kan enek sing iso langsung minum kok botol, enek sing keselek. Ramadan. Nah ini kenapa tak iso ngambil langsung ke botol? Keselak ngambil. Kalau kamu Monggo. Matur nuwun. sama ya Bu. Iya. Buyur sama-sama matur nuwun. Mimi obat berbubuk kok mimi obat. Engko ha. Vitamin C, obat flu. Wil, engko jam 7 ngene. Harus jaraknya Jauh. Jaraknya 6 jam ya pemirsa. 6 jam atau 4 jam ya? Enggak iya. Buah pir kuwi. Buah pir. Enek sing tuku kuwi barengan karo mbek iki. Sing tak deleh ning kono mah wis mblonyor, gak iso dioceki. Sing tak deleh ning kulkas kok apik alhamdulillah. Buah. Monggo. Maka Semangka mboten gadah. enggak Dan dapat ayu. apa? Ibu mboten gadah semangka denayu. Dapat apa? Insyaallah benjing nek kalih ngeterke pesenane Pesanan apa? Putri Kembang Randu. Oh, alah ngono. Randu alas. Randu Buah alas naga, kulit Bu. ijo. Buah naga. Iya. Randu Insyaallah deh. buah naga ya. Ibu merasa cerita pendek Hari. malam hari ini. Ayo Nili. Baik. Lahina ya. Untuk saya Handbody ini kan nggak mau pakai. Kasih nembahi kaki ya. Bayi ben handbody nang kaki ben glowing ya. tak gede. Kan punya 2. Sing sitake habis. Ayo tabrak pemirsa tabrak. Lah koyo Mak Simi nabrak kamera.
Sitoke habis, Bu. Sitoke habis. Aku kan duwene mau iki tok. Iki tok wis. Iki punyaku. Kita ijek tak nggo internet. Nek sore tak nggo, awan yo tak nggo, ngono. Iya ora? Ya tak tukokno dhewe, nek gak tak kayak minyak zaitun minyak bergoris apa lah, minyak zaitun apa minyak apa? Minyak kemiri bapak. Ame dia peme, ame dia peme saya, ame dia. Masa semua meterahano awak enten. Ame dia peme saya. Rene, tugasmu tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab, Bu. Jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi Pintu mau bunginanku, Bu. Pintu mau. Matur sembah nuwun ya pemirsa. Kami hanya bisa mendoakan jenengan semua dimanapun jenengan berada, mungkin dengan sehat walafiat, Amin ya. dengan rezeki sing berkah barokah, panjang umur, selamat dunia akhirat. Nah, ada kata-kata sebutan berkenan, gue mohon maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus tak patek nak aku ayo. Mbok liwatin ya.